Mending. Cacing pirang-pirang golek ya wis treneng. Arep mancing ngene iki ngopo lho ge bane iki nggo. Kepepek ngene iki nggo. Blas to. Ki piye lah uring golek nesu arep mancing reneng cacinge iki nggo. Dek sawi mun nang golek cacinge. Ma? Mama. Ndelok cacinge. Sik to, angele rap ki lho golek cacing. Cacing mau sawi men, iso apa ora to jane? Oleh burung mah cacinge. Sawi men. Cacinge reneng bojo delik nyogol dhewe. Yo lerane ono ndi? Tak golekne, sampean kok capek. Yo, golek op. Piye aduh kan cacinge kok kon golek ne bature. Awak golek biak kajangan gae. Barang garing kena adang tiwul iki yo ketelane lumbu. Lah kok didis, Mak? Apa yang sing kok didisi? Diature ngirisi lumbu ngono kok didis. Jane ngetne apa ora? Yo ngetne wong cuma memastikan kok. Ki lho, klan lumbu ki lho genah ngono dadak tekon. Jane lho Mak Bendino, klan lumbu e apa ning cangkem ora nyeprang? Nyeprang ki remasamu kenal pot apa piye? Sik to, Mak. Lah persis ngono. Lah persis apane lho? Persis kenal pot. Luah mbe musut modelmu dhewe kok tete iyek ngono. Lho, tete iyek ki apa lho, Mak? Lah tete iyek ku ya anake Jentrung sing cilik ku lho. Beh, ayune koyo ngene kok dipadakne Jentrung. Lah kowe ya ngono, ayuku koyo ngene kok padakne kenal pot. Yo ngono ku mang mek perumpamaan lho, Mak. Wong perumpamaan aku kok padane kenal pot. Lah sampean kenal pot apa ora? Ya kenal. Lah kowe kenal apa ora? Ya kenal. Lah iya, padha-padha kenal pote kok ngajak tukaran. Ya wis Mak, rasa tukaran daripada engko brawek. Loh. Lah kok mengko ndek es kok ngendi lho? Ini lho Mak, aku mangke nyang tendi kok nunggu warunge.
Wong e lagi besanan yang jagir kono lho. Eyalah yang jagir, ngono ku yo seger, Sud. Yo seger wong panas-panas ngene iki cocoke yang ngombe es, Mak. Eh, kaya es iki. Tumbas. Mbak, tumbas. Alah seger ngono ku njaluk ora oleh. Mbak, sik Mak sik. Tumbas. Wong tuku Mak sik, Mak. Yo ngalah. Es karek semene kok dinyene. Satu patra pe kok tete iye kuwi opo? Tumbas, Mbak. Nggih, Mas, punten teh kasih tuwi iki. Nggih. Tumbas es, Mbak. Es napa, Mas? Apa ya, Mbak? Sing enak seger lho. Enten rasa jeruk, rasa melon, rasa anggur. Wis iki, Mbak, iki. Iki lho. Oh, coklat. Coklat. Nggih, nggih. Kedap nggih. Niki Mas. Walah nggih. Pinten, Mbak? Ya wis Mas, gratis kanggo sampean. Lah, tenan Mbak iki? Ya tenan to Mas, mosok ngapusi. Ya wis Mbak, ngono matur suwun ya. Lumayan. Ya ampun, manise, mase. Alhamdulillah, udah mangrer. Mun ureh nila. Mak, dadake soleh. Lah ya ndak budak nang kok dadak mulek ning kono. Aku njaluk duite nggih sangu. Apa? Aku njaluk duite nggih sangu. Piyo. Are mancing dadak njaluk sangu. Iya, Mak, nggih cocok-cocok ngelak to. Ya lek ngelak ngombe banyu kedong kono lho, riri. Lah mosok kon ngombe banyu kali. Lah wong kaene biyek resek tok lho, Ma. Lah mangkane kuwi lek gua resek aja ning kali. Lah aku ora tau lho, Ma, mek pisan tok kae. Lah ngono teh sing tak gawe ku dhewe. Pisan-pisan oke lek resek to ri suwi-suwi pra yo numpuk. Sesek to, Ma. Lah nyapa malah bahas resek e. Lah iki mulo duite terus piye? Duit apa neh? Kesangu tuku es. Kowe kuwi lho ri, metu titik duit. Apa remasa mau aku kende duit? Lah duit aku kende iki ora isa to, Ma. Yo. Lah duit 50.000 iki kok jaluk neh. Lah men jaluk 2.000 to, Ma, ge tuku es. Ora isa 48 kena ge sesasi. Yo. Duit 48 kok nganggene sesasi. Si idamu rayo kena busung lapar. Wes to, Ma, 2.000 lho ngotaleni Pak Tewas. Tewas dengkulmu atos kuwi, tewas ra ya koit. Lah iki kancaku mancing oleh Pak Tewas sih, Ma. Kuwi ke dudu Pak Tewas lho, ri Pak Tawes. Lah ngerti kuwi Pak Tewas kok. Boh ri karepmu. Nyo, iki kanggi seminggu lho. Nah, yo ngono lho, iki tandane sayang karo papa. Yo, kenda budal-budal kono. Oke, Mama. Papa tak perlu dulu. Thank you. Biyen dani ming 48.000 kok. Bismillah. Muka-muka, ikin kentek. Kita lagi dodol, kita ten seneng mesti. Rasa teh, rasa anggur, rasa durian.
cuk, kita ceplok barang. Yes, minumannya beres. Tinggal pentole sik ning jero. Ten. Sopo lo kae? Heh, yalah Pak Ri. Nyapa Pak Ri? Loh, Pak Sutini, Ten yang bisut. Wonge besanan yang jagir kono lo. Arnya apa to Pak Ri? Artuku es. Artuku es apa arep utang? Utang piye wong lauri bar lunga utang. Lah biasa mu yang ngutang ngono. Kuwi kan biyen. Lah saiki? Ya pangga. Lah halah, kuwi arep utang apa arep tuku? Lah utang rasa. Timbangane warung iten ku apes. Tuku-tuku iki lho duite. Duit 2000 weng kres Pak Ri, Pak Ri. Lah piye nek mek kuwi kok. Kebiasaan. Dikene rasa apa iki? Pop es rasa coklat ya? Pop es. Lek pop es tok 2000, ditambah es batu 3000, ditambah plastik sak sedotane 4000. Dadi duitmu mek 2000 ge apa yo oleh pop es? Lah. Jualan banyu ya dijual terpisah lho. Ya iya no, wong warung eten iki lho menyediakan berbagai pilihan ben konsumen kemang puas. Puas apane? Sidamu bangkrut no. Ya mbah wong karepe ten ngono kok. Ya wis, aku gak rego sing 2000-ane. Bayo oleh karo plastik sedotane. Beh, jane ya ora oleh lho Pak Ri. Sing rego 2000-an ki renek, tapi masa nyawang ki wajahmu sing merembik ngono kok nek malas pol ki aku. Lah iya. Ini Pak Ri. Ya, Bun. Ya. Aja lali. Ada guang di tempat sampah. Iya, ya, kenyeh kowe iki. Aku tak lekau kabeh. Dek lekau, wae. Iya, wae lekau kabeh. Munggu leh, Cah. Iya, nanti lori. Kongko pancing. Harus mancing kali bendol, le. Alah, kapan lori leh mau mulai? Tenang, le. Rene hari tak omongi. Ngapa lo le? Apa penting? Ya rapat tak penting. Ngapa lo le? Sodol neng oma apa ora? Alah sodol arep ditole, le wangi neng oma. Wangi pas saya kelim mijet ya, awak aku loro kabeh. Mbo ya le, mergane wangi suwir naik tanggapan. Tanggapan apa lori? Ya tanggapan pijet no le. Lah, taran kulit tanggapan no, potori. Ndang kon rene aku tak pijet. Lah le, lah aku sarep repot to le. Lah, kek kepiye repotnya apa lori? Iki arep mancing le. Lah kok dadak mancing barang lo, tak mancing ra tau oleh lo. Ndang muli ae, sedul kon mijet aku. Lah, ngono le. Ya wis ngono tak amoni mama. Ya omong-omong mama. Disuruh mijet saya. Lumayan oleh bracket dan rasa mancing. Loh, nyapa Pak Ri adek balik neh kuwi? Loh, Pak Ri.
Ya pada balik nih. Anak proyek dan kedenan. Kayak proyek apa? Alah, kowe kepo. Lauri ki proyek apa? Paling yo proyek dobos. Ma? Mama. Ini proyek. Ki nomor modul. Ha? Mama, ini proyek gedan. Ma? Mama modul. Lah, balik neh. Nyapa lo kok balik neh? Enek proyek gedan, Ma. Yo. Enek proyek gedan nopo? Nah, iki mangan anu, padukan leja, awake loro kabeh kon mijeti, Mama. Lah proyeke gedhe ning endi? Lah kuwi mengke kon mijeti leja. Biar do kan mijet kok proyek gedhen. Lah piye ora proyek gedhen? Leja lho biasane ngopae okeh. Lah wong lejae opae kok okeh lho. Paling yo jangan lumbu kaya dak anu kae lho. Eh Mama, jangan berburuk sangka dulu. Apa ngerti ngerti diupaya atusan telu? Atusan telu apa sopo tori? Paling biantar ya 20.000. Lah daripada bonus esok reso adang? Lah karak-karak tiwul ku ya ning tori seso lak didang. Apa? Karak? Beh, utangnya papa yang melembung lu malek karak kaya. Papa kan dulu orang kejala stres. Alah lali to Pak, lek kowe ndek lara kejala stres. Ayo lek ngono budal. Ayo. Lho, Mak, kok lara karep ngendi? Arepane proyek gedhen. Emak. Lah, Pak Sutri loro ke sene acarane. Oke, kok ngene. Loh, Ma, sapu ini loh. Yo, nyapa lo sapu barang iki bang Melu? Nyo, entar anak kono. Wah, Mama yang dandri sopan santun. Lalalik lagi nih, apa ya pakmu kok? Dengarannya lo aku. Sedul, tas ke pasar, tas belanja, kendit, tas, manci. Ngajak tak urut? Yo, ini. Yo. Anak Teja, aku kisuwi rane wong urut yo alhamdulillah kok celuk kok nurut iki mang. Pas beras-beras entek kena tagih tuku beras golek. Sepedol rane wong urut. Yo suwi ta nek kok sesasi. Saiki ki nang gantine wong semok-semok iki lho tukang urut. Walah Dul, siya sing sabar, rezeki golek sing mangan Dul. Lalejah, aku kejane ndak pengen sambat, tapi lagi coro kaya ngene ndak ajur. Lah kok ajur to Dul, jane ajur gini ya lho Dul. Yo ajur persaingan urut iki mah lho Lejah. Saiki mau urut semok-semok ayu-ayu. Kek sodol ke saiki wis tuwek, wis rapa ayu pijet. Lek kowe ra payu pijet Lauria sik kerja. Lah Leja, gek kerja apa lho? Mulih kok Blitar ki lho gowo dhuwit 50. Gek dijaluk 2000. Karep 48 kuwi kon dadane sesasi. Ya Allah, kaya ngono kuwi Dul bojomu ki Dul. Ya ngono kuwi lho Le, Lauri ke. Pomo suwi-suwi diatur kaya ngene preyo kenean busung lapar. Kok wis tengah papa to, Lek? Berarti yo karo tengah jam bisa iki, Mang. Masa to, Dul? Sik enten ana tak jupukne dhuwite enten ana njaba. Yo. Alhamdulillah, Pa. Lek ku pijet wis sampe karek nopo bayaran. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah.
Dul, matur nuwun ya, Dul ya. Iya, aku matur suwun ya, Le. Ya, aku tak nyen Pak Mir. Suwun ya, Le. Iya, padha-padha Pak Lauri. Yo. Pijet karo tengah jam kada dibayar 2000, Pak. Dilantar 2000 lho, Pak.